kados pundi Yai Guru? Mboten kakang. Menika sadaya mboten wonten digandenganipun kaliyan kersanipun ingkang rawuh. Menika sadaya nggih saking dayanipun Pendhita Drono. Kaliyan semua langgeng yang berduka wonten titik-titik menapa kirang ngertosi mumbu ingkang rawuh. Semua langgeng wonten dawuh cakana kareng sang Resi kane komito. Kanane Yai Guru ora ngerteni babagan perkara iki. Perkara kanan kita Ocak Samaraga kanane Pendhita Drona wong salah. Kelakon apa sing dadi karepe kang digawe patine semua langgeng Ocak Samba rangane iku ya mung sapa kahanane Pendhita Drona dhewe. Wah, ana apa? Lawan jeneng kita kok ndarbeni kekarepan sing kaya ngono nganti kedadean kang kaya ngene. Wis. Yen ngono aku takon kelawan Ratu Ratnawa sekali. Perkara Pendhita Drona gawe matiku perkara aku oncat saka raga malah tak takokno. Sing aku takut yang pancen aku kemekani pati sing kaya mangkene aku njaluk jejere kok bener. Benere wong yen salah iku manggone ana ndi? Benere wong sing bener iku manggone ana ndi? Wonten pundi ya? Pundi iki? Menawi kelepatan iki sampun gamblang wonten naraka nawi wonten kahyangan wonten kawah jomblo dipupa. Di kawah dun mati upo menawi lurus kancik wonten kasuarga. Kanan kita yang salah ono ing kawah dun mati upo yang bener oleh kasuarga loro dewa aku salah apa bener? Loro Yai Guru kados pundi? Mudinggi, semua langgeng dari bawah terus. Semua langgeng ini bener. Yang aku bener mudunya aku manggoni kasuarga. Ono di suarga wonten pundi swarganipun Yai? Nuni nggih kula kirang mangertosi. Yai Sangyang Radika Jagat Giri Nata ora ngerteni. Kok dewa kok gak ngerteni? Dewa iku nata pranatane titah. Dewa iku wis nyagakake swarga lan rokone titah. Yen titah iku salah ono kalah jumane rupa yen bener ginanjar ono mapan sing suci mapan sing jembar. Hanggelangu tanpa tepi ibarat anci ono ing swargane murid. Kok dadah dewa gak ngerteni? Mokak aku kudu weruh ana ndi dunung ing swargaku. Kados pundi ya gitu kakang monggo dipun tilar kemawon kananipun sumo langgeng kakang. Jeneng kita butuh ono karena ikan bisa yang perhatikan jangan diri noto muka puncak soalikur. Thank you.
inggih Kanjeng Rama ingkang putra pun Bathara Sangga ngayon ngarsanipun Kanjeng Rama yakunggal. Jiwa kula minggah kahyangan puncak sanga likur badhe nyuwun kapitulungan dhateng njenengan dalem Rama Sang Hyang Tunggal kula. Kangen jeneng kita jaluk sanjata pitulungan nyuwun ana widadi apa. Menika wonten sukma langgeng ingkang nyuwun jejeripun kasuwarganipun nyuwun jejering kelarasanipun. Kula boten mangertos swarganipun sukma langgeng Rama. Iya, yen kaya ngono nyimpang kono mlebu ana ing kanjengan puncak sanga likur kula sing ngadepi tangane sukma langgeng kula inggih Rama kula estu ageng